Lah, walah lho kaya ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, jadi welcome back. Tombong. Tombong. Jadi aku wis suwi ora bakalan bos sing Mes saulan. enek saulan luwih to, saulan. Iki tombong. Suwi adem anjep bos. Iki aku bakalan soalnya apa posisi kemarin kan dhewe cek tani. Soalnya sing kemarin yo apa wi arep bakalan gak iso bos soalnya repot nandur terus akhirnya nek Kledran. tak preni nek bakul akhirnya kon nandur kelindran soalnya anggar mulai iter kemarin kali ini kali gede Terus kawanan montor gak iso montor ndekane ngisor lanjut. Yuk. terus apa wae akhirnya aku braise No ceritane. Pasang. Bismillahirrahmanirrahim. pas ora ya kan ndak ngomong montor Iya. Semena. Semena. apa ya Nek. Langsung plek. langsung pas wes Wes. oke jadi untuk teman-teman sing apa ini kangen dalanku iki sing kemarin kan sing gak tau ngidul bengi nek kok niki atau kilambi langsung dewe atau kilambi dewe ya Adem. jempol nah, posisi besok pagi bos Besok pagi. tapi ya tak esok pagi Tone ketok klip-klip kok. ini posisi barudan weh Nyune pol. oh, Oke. mau mancing sih ting kliwer mancing sang gelan apa? Oh gelan Marianto kayak Maaf. mancing kok nggak apa beda betul woi lah kamu gak kena bu? Hah? Beli? Loh, nggak punya, Gak kena beli? nggak terpiye. Iya biasanya kena Lah. orang kena katanya kadang udah Bah, gane bocor ya. padahal atas pol sudah sungguh nunggu lah kena paku ya Bu. TV awet DVD Dah ya. Ya sayu ngene Pak wae nek no. neng dewan Heeh. Montore Pak panggar ra kuat Mas, cilik soalnya. ora kuatnya memakai mesin podo wae karo iki kok ora kuat gitu iki jajal sih kok Lah terus piye digledak? ya iya toh ndak kayak gede toh Dah ya. iki pertama bakulannya malah balik bocor bos Dah piye engko digledak kuat apa ora? wajar ora kuat digledak wae Dah ya aku rawani nek Ya tadi iya. nih anu. Walah. Nek masalah ban iki besok ae entek awake dhewe set kok ngene. Pak. Ya Ayo, ngono. heeh. Wis.
beleraken kayak gengga. Banyak betul semerang mungkin orang. Lana. Lutil. Lucu ya. Ah, ya Allah. Macet kena tekopak ya. Ora kena ditumpaki wisan gene. Ya Allah. Yo wis kaya ngono. Tapi kalau usulnya Ya jute yo lutil. Lah. Wah, lah kaya ngono lho. usul. Lah iya. Ora kena, Mas. Hah? Ayo nih kok kengkel lho ngene wong anu kengkel lho. Ini siapa? Kengkel nek mau melek lho. Ini siapa? Gede, wila sapa makne Puji wila, Mbak Emi wila. Aduh lho Mas ki, aduh desa lho. Dik anu tuntan Mas, tuntan lho. Dituntan ae. Kayak ngono. Apa ini? Lho wong kayak ngono lho, tuntunan ae ayo alon-alon. Wong kayak gak iso ditempaki. Lah wong mbok tempaki dhewe kaya ngono lho. Hah? Ya Allah, lebih alon-alon aku wedi. Alon-alon aku wedi. Nggone Mas Jas ya? Kono lho Mas. Lah wonge krungu apa ora iki? Ketot. Oke bos, jadi kita iki motorku tak tekan ugi. Soalnya apa wi? Kita iki wonge keturuan, wis turu angkor tak kira tangi bos ki motornya terpaksa tak tinggal kene. Ya apa? Wis ra trimo keturuan ya. Gak kelem fokus ki piye to kamera? Ya ini mak buat Yuki. Eh? Yuki kayaknya tangi mak. Ya iya. Kita motor posisi sepeda tadi kangen ugi laku tak ngantri sepeda pae bos. Jadi kingko terpaksa wae gak coba kulan ya. Sepurane pelanggane kabeh kadung pesenane ya oke. Heeh. Udah terus apa sih pici ini? Yo ayo saiki awake dhewe. Pak ini kan aku gak Heeh. Kamera kayak so fokusnya apa ya? Cek bos, kameraku bos. Iya. Di toko. Nggak, esok sing aku langsung telepon ugi. Ngopen di kantor neban. Iya. Kok motornya tambung sih motor sapa? Kayak sing langsung tak bel wong iki. Jangan bos, ini kesimpulannya aku kasih ke Nyayur. apa wi? Gagal nyayur, bukannya kasih itu cuma ya alangan musibah bos, musibah gak ngerti, pernah sih ngerti. Ngono. Terbuka loh. Heeh. Saya tarik. Bu. Iki bu apa iki bu? Bos. Musibah gak sing ngerti bos. Ngerti ya ra budal ta awake dhewe. Iya. Ngono.
Kamu baru bos, kamu baru. Biyen di sana anu Mbak Rin sing liyane pindah kene, sing Mbak Rin ning Tapura. Anu. Wah, tak kira mau buka bae dus. Ganti rokok. Oke. Dan kene ya, angkruk kene ya, pas ya. Jaga rondo kene awake dhewe. Iya. Nemen ah. Mesti mbak dari ngarep-ngarepe. Nemen ngarep-ngarepe. Cah kene ndi nggih status kok. Terus gak situ blonjo lho. Omblok neh. Omblok neh, gak situ blonjo neh. Kira-kira ngomblak. Ya iki wis ning kene wae. Karena bele-bele yo ora kena. Oke. Ora kena. Undi ini cek kena dikam kolot. Iya. Tapi kengke gak kena tapi jeti tret anjir sebenarnya terus bel kengke ya. Aduh. Terus gak kena loh. Ngono bos. Jadi iki aku nunggu bawa wasita. Di masa waktu wek tak hubungi tak kon ngedri sepeda. Berarti ibu. Oke, ngono. Nah, karo sapa? Karo kela. Kela. Karo kela. Eh. Montore tengene ugi. Wis bele kena, Pak. Lha kene gak. Lah tapi bani empuk Tengen sinten? Glegan kono eneng. Wis tok gleang nang kono ora eneng. Kan posisi jamnya kan kena Bu, ana wae dhewe. Tapi belonjane gak aja kakek. Apa anu piye? Pripun? Rono. Nek kira-kira kumbas. Ternyata pundi? Lagan. Rada kumbas ae. Kawannya. Wis bening jae sawang ae. Masa nggih gonceng si tatok masa gembos? Kuwi mboten ah. Juga ane makadam ya. Kene makadam. Wis ndang nganu mulai enak no. Tak Engko gaduk ora ngono gaduk. ora. Mboten. Niku anu. Awake dhewe niku tambah tengene ugi. Tak kok sambung ngene iki kan. Nyalini motor. Nyalini. Iki kene pompo. Wonge ra. Wong tiange tilem mboten enten tiang tangi. Ya langsung anu, balik. Kowe kok ngarep ya. Ya. Piye. Ora nyapa. Kabare piye kabare? Kabare sehat. Ikon bringi sik. Bedino wis tak komen rabdat budal lho. Lah Buddha pisan Dewi trep bocor kuwi lho. Ning ndi ning kompo? Kompo nang ndi ya? Mbah Mun. Saniki Mbah Mun apatan bensin. Mbah Mun. Gedare pirang dino gak lat. Piye tak? Pirang dino gak lat ning kita. Em kene papat. Kuwi gak lat tenan. Mancing aku mancing nggih. Nggih. Biasane kan 6.000 ana. Nyah. Mas kono apa anu? Mas. Nyah aku tak mlebu pasar. Piye? Lah aku tak ndang Oh iya, belanja. Arif, Bos. Lah belanja sik. Rene mosok mung ngeterno tok. Anu kompo? Kok tambah mesti sana. Bos. Nyapa pas coba iki kan. Anu wis nggone wong. Nggone wong? Iya. Sesuk golek nggone sesuk. Ya, Bos. Lek kompo. Nah, ke pasare. Nah, pasar ya, Mbak.
Pasar Kenongerjo, Bos. Bawa sampai pangkring loh karo aku. Bu. Terus wira muncul. Anu, tasik repot. Repot. Lah santuk gaplek, nek gaplek tak tebune. Jadi tasik katahe kula anu barah. Telo wis rapatek payu. Berapa teh payu telok kawak? Gak medhot lah. Jam tuh. Lah suwi tak tekokno. Lah sedulur mereka gak nang ndi. Oh yo. Anu cuti. Wah, anu 1 bulan. YouTube terus. Alah barah. Lah iya. Sing itu kenden. Tiba. Anu yo bojoku ke tiba tapi kebar ke sik anu. Bu, sik bakulan. Ya nek sasi luwe ya, luwe kok. Yo sekitar 1 bulanan. Ora apa-apa. Iya, Nek iki kan dhewe apa ora. Penleren. Pripun? Ini pegae gembos. Nggih, gembos anu teng Kampung Baru mriko lho. Ini lagi bar pecah ya. Nggih. Nggih. Kartun kok. Digoleki Mbak Lis bingung kalau Wes, ah? parkir. Mbak Lis. Pripun, Mak, Pak? Nuntun. Mboten kula anu kan ngeteri sepeda anu bapake Mbak Sita, mertua. Piye wis dadi purung kamare di kawan? Dereng. Sampai anu, iki materialnya lagi teko separuh. Oh, nembe iki malah. Iki mak di kawan, Bos. Teko Pripun? atas kono elo. Anu, padahal material. Lagi separuh lagi. Aku suwi kang itu ya. Balik. Iya. Aku tak ngapusnya mak apa? Iya. Ya, Bos. Karo sarapan lemet lho. Nggih. Dan jiko. Alah. Aku gak kulino sarapan met isu. Wes. Tak ngapusnya aku mak apa? Ya, Bos itu aku wis nang pasar Kenongerjo. Mampu bedak, beras ngono lho. Kuwi aja Mampu bedak ya ngono kuwi. Mbah? nggih. Bos. Iya aku nang Kenongerjo, Bos. Iya. Terus, Mbah? Terus. Kelas Pun. pun. Alhamdulillah. Sekarang ngenteni wong-wong lho. Nggih. Bedone jero. Kompo. Bane bocor, Bos. Bane anu kok bocor. Bane empuk. Ya Pak Nur. Ayo ngopi sik kok malah nunggoni mama itu. Iki kurang atas banku. Wes tak ngopo apa sik? Apa? Ora aman. Ngenanmu peti pantikus? Ketel paling. Lah ora tau ndrobo. Kopi ireng. Suwi. Gak blonjosan. Tak kira pindah ya warungnya. Iya jam apa tuh, Bos? Coba jadi ngono. Iki aku wis mulai bakalan maneh lagi nggih banku bocor. Jadi aku tak akan ngetri sepeda mertua. Soale apa wis kadung kok kamu baru Bos kok wis edak karo pasar. Aku tak lanjut belanja. Oke, jadi ngono konten tak kirim kene pokoknya sekian dan terima kasih. Jadi terus video-video berikutnya. Jadi salam asa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.